Ya Gong. Nadyan aku bocah gunung jok banget tunung ora usah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ora yen bakal kelakon pepisahan ala-ala karo aku. Kudu gumun. Bagong los seram. Los. Iki ya padha ngawur ning blas ra penak malahan. Makasih lo ya. Seteng Mas. Ya. Dandan katesuk lho Mas inggih iki. Sepira Mas? Lah. Sakmene. Bagonge sae napa sae, Pak? Sae napa sae, Pak? Sae napa sae? Sae napa sae apik? Makasih. Apa kowe ora kelingan dolan Mas ning omah sok tak hono latar padha lelungguan kegocikan ala-ala karo aku lotorana kan Mas Tasnya wis disinarakan Pak Menteri Budaya Campur Sari Jangkep Cindi Laras Musik Tata kata nyisi nengkuyonga audio SM Pro Audio Yen sewu Bapak Pratama Multimedia Kalau
Sesuk MC-mu apa kuwi? Ha nek kuwi gawe wirang yakin. Muga-muga tinebehna saka rubeda. Apa cakepane ngono ki nyuk? Lah donga iku kudu bola-bali. Muga-muga aja nganti gawe-gawe gelocrot. Kowe lho ndek iki wis gawe gelo, saiki gawe gelo meneh. Wong wis kali-kali iki ya. Kowe. Ora kelingan. Dolan ning omahku. Kula nuwun. Ana latar padha karo aku. Aku mbok jenggleng. Keri tenan aku.